Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sedulur sedaya jalur estri ingkang kawula hormati, puji syukur alhamdulillah monggo kita pacataken dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebagai hamba pun sampai kesupen kula jenengan bersyukur dumateng ngersanipun Allah. Ya napa kula lan panjenengan tasih diparingi ambekan, tasih diparingi nafas. Ya napa kula jenengan kedah bersyukur dumateng ngersanipun Allah. Shalawat ma salam muga tetep terima dumateng junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salajengipun monggo kita buka acara ngaos rutinan kelawan wacan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi ajmain. Wa khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Wa khususan ila ruhi Syekh Nawawi Al-Bandani. Wa ila jami'i asadidina wa ila ruhi ya musannifatul kitab wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharani amin ya rabbal alamin ya mujibas syahidin. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman nafi'ah warzuqni fahma. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khasyaini rahmatika ya arhamar rahimin. Innaka la tukhliful mi'ad. Amin amin ya rabbal alamin ya mubin syahidin. Halaman 250. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi pangandika asadisatu kang kaping 6 wal isruna lan 20 iku qala dawu sapa annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati bakal teko ala umati ing atase umat ingsun apa zamanun mongso yuhibbunal khamsa kang padha demen sapa ummah al khamsa ing limo minal asyai saking pira-pira perkara wayang saunal khamsa lan padha lali sapa menungso atau ummah ing limo minal umuri saking pira-pira perkara yuhibbuna padha demen sapa ummah ad-dunya ing dunya wayang sauna lan padha lali sapa ummah al akhirata ing akhirah sedep. Makalah ngaji sing tak niki babagan tentang makalah sing nomor 26 babagan 5 perkara makalah nomor 26 ingkang dipun ceritakaken saking Sayyidina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi sayati ala umati zamanun yuhibbunal khamsa wa yang saunal khamsa. Bakal teko akan datang pada suatu zaman di mana umatku lebih mencintai perkara 5 dan melupakan perkara 5. Bakal teko teng umat Kanjeng Nabi Muhammad niku enten zaman, enten mongso tiang atau umat niku podo demen, podo seneng podo seneng limo, ninggalno limo. Seneng limo ngelalekno perkara limo. Niku terus Kanjeng Nabi. Kok teng zaman niki tiang niku mang seneng demen perkara limo terus ngelalekno perkara limo berarti tondo nggih, berarti zaman niki ya napa nggih wis rada akhir. Nggih. Kira-kira enten ta mboten teng mriki disebut sing pertama yuhibunad dunya wayang saunal akhirah. Mencintai dunia dan melupakan akhirat. Koyokane enten nggih. Niki koyokane wis kebiasaan. Muga-muga mawon kula jenengan iki mboten tergolong niki. Tadi ada 5 perkara pada umat Kanjeng Nabi atau pada suatu zaman umat niku mang lebih mencintai perkara 5 dan melupakan perkara 5. Sing pertama lebih mencintai
dunia dan melupakan akhirat. Sing bener sakjane nggih nyenengi dunia, nggih nyenengi akhirat. Niki pun apik. Tapi nek ngeten misalnya melupakan dunia, menyenangi akhirat, nggih muga-muga mawon nek mampu nggih. Tapi teng mriki Kanjeng Nabi dawuh pada suatu zaman nanti terus Kanjeng Nabi enten tiang niku lebih mencintai dunia dan melupakan akhirat. Napa nggih paradok bahasa kula. Biasae tiyang niku nek luwe milih perkara akhirate berarti ngurbano perkara dunia. Sami nek kula jenengan mencintai perkara dunia berarti biasae lali perkara akhirat. Contoh paling gampang ngeten. Kula jenengan misale cara Cak Danto nukang, saking akase nukang krungu dhuwur pun kadang boten direken ya. Niku tondo kula jenengan niki lebih mencintai perkara dunia daripada perkara akhirat atau melupakan perkara akhirat. Solusine kaya napa? Ancen kula jenengan makome tasik makom wong awam nggih disenengi dunia mboten napa-napa mpun sampi lali akhirat. Soalnya nek misalnya melupakan dunia niki mungkin mboten gadah sangu menuju akhirat. Lunga haji ae butuh dunia. Ya. Jadi dunia nggih diurusi, akhirat mpun sampi lali. Niki mugi-mugi jenengan wis napa mbuktekaken nggih. Esuk kerja bengi ngaji niki termasuk salah setunggale. Meskipun dalam satu minggu niku kulon jenengan lebih kata mikirno perkara dunia daripada perkara akhirat. Kulon jenengan niki seimbang niku pun keren. Seimbang maksud kulo. Dunia kali akhirat niki seimbang niku pun keren. Nek kulon jenengan niki lebih jomplang selama sik sehat niki angel nggih kaya sing ngaji wingi niku. Misale kok ana wong nggih niki ngomong teng sampean, aduh sepurane Mas aku iki wis gak seneng dhuwit nggih. Coba sampean grabak jitoke tambun-bunane niku nggih. Mungkin perlu diperiksakno nggih. Nek kula jenengan sik sehat niku pasti ejek seneng sing jenenge duwit. Apa maning ibu-ibu, kadang ana ibu-ibu wis aku gak arep blas dhuwit niki kaya apa dhuwit dipakakno pitik lho gak kenek. Iya nek dipakakno pitik gak kenek nggih. Tapi nek dikekno sampean ya nggih. Maksudnya ngeten nggih. Kula jenengan niki encen nyata-nyatane niki angel ngelalekno perkara dunia. Sing terpenting niku mang nyambut gawe seminggu ojo sampai lali akhirate nggih ben berkah. Nek mboten enten berkah. Nah tutuk kene iki dawa biasa iki kok. Ngeten Kak Pupun. Nek kulon jenengan urip niki mboten ketatrapan dalam artian mboten kanggenan berkah sak pinten katahe niki biasae tetep kurang. Tapi nek kulon jenengan niki ketempatan berkah sak pinten mawon jumlahe sithik napa katahe insyaallah pasti cukup ya. Makane berkah niki penting. Tapi nek kula jenengan niki ngejari hanya kata kaya wong Jawa niku akeo dereng mesti cukup, titiko dereng mesti kurang. Nek berkah senajan akeh utawa titik pasti cukup. Niki Kanjeng Nabi sing sanjang sing pertama niku akan datang suatu zaman niki lali perkara 5 seneng perkara 5 sampak lali perkara 5. Sing pertama nyenengi dunia sampak ngelalekno akhirat. Jangan dik ya, jangan nggih. Terus berikutnya wa yuhibbuna lan podo demen al hayata sapa umma al hayata ing urip. Wayang sauna lan podo lali iya umma al mauta ing pati. Sing nomor kali perkara 5 sing nomor kali mencintai kehidupan melupakan
kematian. Nah niki sering kula ulas, jarang kula jenengan niki mikiri kematian. Sing mesti dipikiri niki kehidupan. Napa salah? Boten. Nek carane mikir kula jenengan ngeten. Kula jenengan niki urip saiki, di kuburan ya urip, di akhirat nggih urip. Niki mungkin baru bener. Tapi nek cara mikire ngeten, lebih mementingkan kehidupan yang sekarang daripada kematian, berarti tondo kulon jenengan iki netepi zaman akhir. Tapi nek saged kulon jenengan nggih niki napa cinta teng kehidupan tapi mboten sampai lali teng kematian. Nggih. Sampak-sampak kula sering sanjang niki sing kula eling-eling. Imam Al-Ghazali niku dawuh niki kula sampai sakniki eling. Jika kamu sekalian ingin tahu perbuatan sampean niki apik nopo elek, nasihati Imam Al-Ghazali dikengken mengingat kematian. Tapi niki napa nggih? Ingat mati niki napa bahasa kula niki nggih. Rada angel. Kula nate ngamaringi konsep tentang niki. Kok kula jenengan budal turu sampai mari turu kondisi niki mang sama. Insya Allah niku misalnya niki tentang hajat, hajat jenengan niki gampang dijabah. Tengerane gini kumang. Nggih. Mangkane kula ngelarang teng awak kula teng jenengan sedanten kajenge tilem niki nek saged empun sampai enten dendam, empun sampai enten iri, empun sampai enten benci. Carane ngeten. Nggih, sami-sami belajar. Itu apa aku bangga. Pun Bu nggih. Napa kan? Sami belajar. Iya. Sampeyan lungguh ngadep kula ae lho. Ojo nek ngadep ngono mesti rundingan sampean nggih. Mriki rundingan sampean rundingan. Napa mang aku ngomongnya? Ngeten. Niki penting Bu nggih Bu, nggih damel jenengan nggih. Bek-bekne ta bojo sampean rada nakal. Niki nggih sampean damel. Ngeten. Nggih. Nek jenengan kajenge tilem nggih, empun sampi enten benci, empun sampi enten iri, empun sampi enten dendam. Teng sinten mawon. Nggih, sami-sami belajar. Pokok kulon jenengan bismika Allahumma ahya wa bika amut astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyumu wa atubu ilaih ping pinten? Ping 3 dosa model apa disebutin kan? Nah, niki kok jenengan niki nggawa dendam, niki angel jenengan urip mulya niki. Angel diberkahi. Kok jenengan nggawa iri, angel diberkahi. Pokok ngene teng tasawuf niku tiang tilem niki daftar mati. Terus. Jangan jadi jaga. Dereng mantun ta bahasane. Pun saya bahas tak rungokno dhisik. Nggih, balik-balik nggih. Niku kajenge mati. Kajenge tilem. Terus kok sampai jenengan niki tangi sak mantune tilem. Niku jenengan ilang dendame, ilang bencine. Niki keren. Kula sering jujur, kula nggih mboten ket bingen paham-paham masalah ngeten niki nggih. Cuma ketika kula enten pemahaman, kula berusaha berbagi. Tengeriku pun. Apa maneh nek kula jenengan nggih salati akas, salat bengine akas niku tengeriku. Kula niku nanti berpikir ngeten, napa nggih salat tahajud niki kok penting, tafakur niki kok penting. Ternyata kula temuaken tengeriku. Nek makom kula jenengan sing awam ngeten niki, tergampang nggih niku Mang. Titenono kajenge tilem sampai mantun tilem. Nek kajenge tilem sampean bahagia, mantune tilem sampean bahagia, niki mungkin di hari itu, di hari sing sampean alami niku. Niki biasa digampangno, dimudahno mbek Gusti Allah. Tapi nek sampean kajenge tilem nggawa iri, nggawa benci, nggawa dendam,
gak ikhlas mbek sesuatu sing terjadi hari ini, niki tangi tilem niku medal kaya ngoten. Pasti hari niku urip sampean akeh jubone angel. Biasae ngoten. Tapi nek gelem padha-padha niteni niku coba sampean praktekni. Nggih, sami sing ngomong nggih belajar. Napa selalu belajar nganti sakniki. Nggih, pokok kajenge tilem sak mantune berdoa niku jenengan eling-eling. Kira-kira aku dina niki mang duwe salah nang sapa? Terus aku disalahi sapa? Aku wis nyepuro napa dereng? Kok dereng sampean bayangno, ya Allah sampean tak sepuro. Maksudnya misalnya si A, sampean si A tak sepuro. Ojo sampai di mana kulon jenengan atau di pikiran iki kegawa turu. Nggih. Kulon jenengan sering kan ngipi mboten enak kan? Polake budale turu mboten enak. Nek budale turu kula jenengan nggih berdoa, nggih bersuci, niki sak semerep kula jarang sampean kathik ngipi niki ngipi sing boten enak. Lah sampean balak-balik ngipi gak enak, wis uteke ruwet, kajenge tilem nggih mboten doa, ya, kajenge tilem nggih mboten bersuci, nggih. Kate budal turu dangdeng, tangi tilem pun dangdeng sehingga dina sing sampean lalui juga dangdeng biasa ngoten nggih. Lah niki terus Kanjeng Nabi tiang niku lebih mencintai dunia, kehidupan dan melupakan kematian. Lah nek kula jenengan pingin belajar, lali niki ojo sampak di lalekni ngeten. Sugih utawa melarat niki pasti napa mboten pasti? Hmm? Misalnya ngeten, misalnya tahun ngarep jenengan kuwabe sugih, pasti napa mboten pasti? Hah? Mboten kan? Tapi nek mati, mbuh meneh, mbuh tahun jange, mbuh beberapa tahun lagi, pasti napa mboten? Lah kula jenengan iki wis enten sing pasti, tapi seneng ngurusi sesuatu sing mboten pasti, akhirnya bingung sendiri nggih. Biasanya ngoten nggih. Tapi nek kula jenengan misale sak kata-katae ngapunten sanget. Sak kata-katae utang sampean, kajenge tilem ya Allah wong turu niki daftar mati. Cek bingung mikir utang mboten? Sampeyan mesti jawab ngene, nggih cek bingung mawon nek kula, mangkane belajar nggih. Pokok kajenge tilem niki kula daftar mati. Dene duwe utang sing penting mboten niat, mboten nyaur ya. Sampeyan tetep niat nyaur, kula mboten murui ngeten lho. Berarti nek kula tilem niki berusaha daftar mati, kula nggak ada utang, mboten kula sahur, kira-kira jange ditagih, ngeten. Nggih. Dan sampeyan nggih semono. Sing terpenting sampeyan niat nyaur. Secara syariat, misalnya kula nggak ada utang Cak Nonot 50 juta. Utangnya saiki meneh kula mati. Nggih. Terus gak ono sing nyauri. Lho jare Cak Nonot, nggih maksudnya Cak Nonot wis kudu walah dorong rezeki. Tapi kalau nek utang niate mboten nyaur, niki angel sampean ken sugih. Pokok nggak ada utang kudu di sauri. Niku mungkin baru gampang. Boleh ini niku man kajenge tilem nek secara syariat misalnya kula nggak ada utang teng Cak Nonot, dusune Cak Nonot jange tak pek mboten nek secara syariat. Tak pek. Lah tapi kula nggih saged protes. Lho ya Allah, wong kula lho tilem niku nggih kepingine niku saged tangi nggih saged nyaur utang. Delala kan sampean sing mejahi kula nggih pun nggih. Engko jangan protes misalnya. Ya Allah kula gak trimo wong Rukin biyen diutang kula 50 juta. Dijawab jare Gusti Allah. Emange kon duwe dhuwit nggih, bumi sak isine wae sapa ya. Mek akon-akon kan sampean? Kan ngoten jawabane Gusti Allah. Isa Allah ngono ilustrasine. Wa an Aisyah lan den critakake saking Aisyah ar-Rasulillahi saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sinten sing dawuh sapa Kanjeng Nabi. Man utawi sapa wonge lamun iku kala ngucapake iya man. Fikuli yaumin ing dalem saben-saben dina khomsan kelawan kaping 5 wa isrina lan 20 marotan ambalan. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Niki bacaane. Allahumma tu Allah barik li mugi paring berkah li
panjenengan li ing kula fil mauti ing dalem mati wa fi malin ang dalem barang ba'da ing dalem sakwuse al mauti mati Tumma mata mongko nuli mati sapa wong ala firasihi ing dalem dhuwure lemeke wong aktahu mongko paring ing wong bu ing wong sapa Allahu Allah ajra syahidin ing ganjarane wong mati syahid. Tentang mati niki enten amalan bahasa nggih dugi Sayyidina Aisyah nggih nek diamalaken monggo. Siti Aisyah niki garwane Kanjeng Nabi sing paling wayu sing paling nom nggih. Niki kathah ngriwayataken hadis. Terus hadis sing diriwayataken saking Siti Aisyah ngeten. Sinten-sinten tiange setiap hari maca doa niki setiap hari ping selangkung. Atau gampang kula ngeten. Sinten tiange sing maca doa niki kajenge tilem ping selangkung nggih. Mongko wong niku mang tumama ta'ala firasyihi atau huwa ajra syahidin. Kok ndelalah wong sing maca doa niku mang ditakdir mbek Gusti Allah mati, matine niki mati syahid. Titik niki kok. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Niki doa nek saged diamalaken kajenge tilem senes Allahumma barik lana fima rosaktana wa qina adza benar niki doa kajenge pasti hafal sampe nek kajenge maem ya. Tapi niki Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Diwaca ping pinten? Diwaca ping selangkung sakderenge tilem. Kok kula jenengan iki dikersakno mati, matine mati syahid. Paling pasti ngeten ben mboten kebingungan. Napa diwaca mboten pas tilem mboten napa-napa? Mboten napa-napa. Maksude hadis ngeten. Sinten-sinten sing maca doa niki ping selangkung terus kok tiang niki ditakdir mbek Gusti Allah mati, matine kebuku atau diganjar mati syahid. Enak kan? Rawahu Tabrani berarti seh. Apa? Sahih sama seh. Dadi nggih Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Apal Cak Mario? Apal kan? Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Widi Cak Mar, biasa sing ngamal nggih. Niki kula jenengan ketulungan Cak Mar. Enek sebelah kula kali niki pinter tapi gak tapi apalan nggih. Cak Mar gak tapi pinter tapi istimewa apalan Jumatan dibelani mbek melampah. Enten maling burine niku nggih apalan niki Pak Basrio kawur. Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Sewidik Cak Mar. Ya. Niki nek diamalno Cak Mar kajenge berangkat Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Sampeyan kok pegel ya Allah ping selangkung. Wis gak apa-apa wis ngono pun nggih. Versi kula pun gak apa-apa. Allahumma barik li nggih wa fima Allahumma barik li fil mauti wa fima ba'dal mauti. Ping selangkung ya Allah kula selak kerja. Naudzubillah. Kok pada waktu kerja dikersakno mati, matine mati syahid. Ya. Niki nek kula jenengan ngamal nih. Kula wingi sanjang niki nggih sing tumus sowan. Kok enten amalan nggih. Niki niku ndugi hadis. Rekomendasine niki gak usah dipertanyakan lagi. Niku tengeri. Kula saged terkadang kula sanjang amalno niki. Tapi kok enten amalan niku rekomendasine ndugi hadis. Wis gak usah ditanya engko ya apa budal bahasa dulu ya. Soalnya nek Kanjeng Nabi sing rekomendasino pasti oke. Kula nanti cerita surga niku sakjane diciptakno Gusti Allah gak kanggo kula sampean nggih, ojo kepidin kula sampean nggih. Surga dengan segala isinya niku sakjane Gusti Allah niku nyiapi Kanjeng Nabi, mboten nyiapi sampean nggih.
Makanya kula sedeng sanjang gak usah sampai narap-arap surga nemen-nemen. Wong sakjane gak kanggo sampean surga niki. Kanggo sinten? Kanjeng Nabi. Lah nek kula jenengan kepingin nggih mlebet surga, nggih nganuta Kanjeng niku ya. Surga niku saking gedene nggih. Sampeyan niki wis kuwabe katut niku mboten masalah. Niku gedene surga. Kok tutuk kene nggih. Ben kula jenengan mantep manakala ngeten. Kathah amalan-amalan amalan-amalan niku termasuk sing rekomendasine dugi Kanjeng Nabi, termasuk jenengan ngamalno mantun subuh, mantun maghrib, istighfar, ya latifu, Allahu sholawat niku alhamdulillah wonten niku nggih hadis-hadise sinten tiange kok maos istighfar kaya astagfirullahaladzim malah dilalikukan diampuni dosa-dosane sing koyok dene wedi tumpuan koyok dene untuke segara koyok dene tumetesi banyu udan koyok dene godhong-godhong akeh godhong koyok dene akeh dina ting dunia iki tentang apa niki Mang tentang lebih mencintai kehidupan dan melupakan kematian. Berikutnya sing nomor 3 napa maneng wayuhibuna lan padha demen sapa ummah al kusuroh ing gedung wahia utawi kusur iku diarun pira-pira omah kabiratun kang gedhe muhasanatun kang den bentengi bil khitoni kelawan pira-pira tembok wayang saunalan padha lali sapa ummah al kubura ing kubur wa ahwalaha lan pira-pira penggawe pekewe ing kubur ngeten sampeyan ae niki. Sing nomor 3 bakal teko teng suatu zaman iku tiang lebih mencintai gedung-gedung yang mewah dengan hiasan yang begitu indah daripada kuburan dengan segala pekewe. Ya, niki nyoto niki. Ya. Jarang nggih nek jenengan enten salah sijine nggih alhamdulillah ngeten maksud kula. Misalnya jenengan kerja angsal duit kathah sing pertama sampean pikirno niku keindahan omah napa keindahan kuburan. Ya Allah mah aku nyambut gawe iki mang oleh jerakan oleh teko jerakan bonus tolak akhir tahun ya. Teko jerakane Kobin biasanya aku bayaran 10 juta ditambahi 20 juta dadi oleh 30 juta. Biasanya ini ono duit ngene iki lebih mikiri gedunge omahe napa kuburane. Omahe iki omah kurang opo iki? Gak ngarang ngomong ngene. Kira-kira bapak ngene iki sapa sing ngirimi ya? Bapak emak iki sapa sing ngirimi? Nggih. Jumat Legi lho niki Jumat Legi nggih. Jumat Legi ae kadang kula jenengan sing ngomong nggih sami, kadang nggih lali lho Jumat Legi. Nggih mboten teng kuburan. Kula ilustrasiaken ngeten. Teng kuburan iki simbolis, nggih. Misalnya kulon jenengan niki mboten sempat teng kuburan, saged kirim doa mboten. Cuma gini saged tetep simbolis niki sampean budali. Kulon jenengan teng dunia kan, simbolis penting mboten? Penting. Nggih. Simbolis penting. Cara Mas Sugeng mbek Mas sampean. Cara Mas Sugeng mbek Mbak Yuli niku simbolisnya brili. Penting mboten? Penting kan? Penting. Jadi kulon jenengan gini ku mau. Selagi ono sempat keluargane, anake dijak nang wong tuane sing pun pecah nek saged. Nggih. Terus jenengan gak usah ngomong ngeten, nggih. Aja dibantang ngeten. Terus niku ngapunten nggih kula ngomong fikih. Terus niku nek tiang estri niku mboten oleh teng kuburan. Sing mboten ngolehno sinten? Nggih. Tuwi, nggih. Ngeten nggih ngapunten singen niku enten wakila memang tidak disarankan untuk wanita niki teng niki madhabi Imam Syafi'i teng kuburan poten disarankan dikhawatirno niki pas head terus darah head niki netes niku dadi siksa marang wong sing enten kubur niku cuma sak niki nggih napa jenenge
Softtek niku enek sing bersayap, enek sing wis ngoten niku. Gak mungkin netes kan? Lah bingen niku mboten ono niku mau nggih. Cara paling jare Cak Nunut napa jenenge awu ditemplekno. Nggih encen ngoten nek sakniki ngapunten cara bojo sampean, ngapunten lho ngapunten kula ngomong. Nggih sanjang ten sampean ya. Ate nang kuburan ta? Nggih. Tumut ta sampean? Mboten pun aku wayahe nggih. Mosok ya sampe kali nakoni misal sampe lanang, "Oh, sama nek wayahe ngono gak gawe apa jenenge? Softtek ngono." Ya, kan pasti enten kan? Lah maksud kula mboten nikuni kaidah mboten. Nggih, anak-anake, terutama anak-anake, sampean kenalno kubure wong tuwane. Cara Mas Sugeng nggih, Pak Ki kan pun mboten enten. Rafki Brili niku kudu ngerti, oh iki mbane. Nggih. Ojo sampe mboten blas, ya. Napa? Ngecak apa? Niku maksud kula nggih, ben kok mboten ngene kaidahe. Kula niki di niku lho direkam. Oh, gak oleh haram niki hadis. Saya kula ngerti. Cuma rentetane entan niku hadis, entan niku bahasan tentang fikih niku nek rentetane dikhawatirkan darah hete niki netes. Lah kula mikir nek sakniki perusahaan septek niku sak pirang-pirang rasa kula dereng nanti tutup ya. Terus maceme nek jare rindang ya aneh-aneh, ana sing bersayap, ana sing berkopiah, ana sing wis aneh-aneh nggih. Lah niku kan koyokane mboten mungkin kan, kula nggih mboten semerep, mboten tau dadi wedok. Cara wong wedok kan semerep. Sekirane mboten netes kan semerep kan. Soale engken biji misalnya ngeten, sampean dijak bojone nang mall gelem meskipun head tapi dijak nang kuburan mboten gelem. Iki apa-apaan hukum koyo ngeten iki ya. Dadi sami nggih. Nek wayahe nggih ben budal damel simbolis niku mang. Kecuali mboten sempat. Iki kok tutuk-tutuk kuburan. Ah niki ngeten. Nggih. Jadi terus Kanjeng Nabi tiang niku dominan lebih mengutamakan lebih mencintai gedung dengan hiasan yang indah daripada kuburan. Lah kuburan niki rumah masa depan niki sing pasti ya. Nek rumah kula jenengan misalnya kepingin ningkat pitu atau bukan bintang 5 lagi bintang 7. Oleh ngelu nggih dadi puyer kepinginnya bintang 5 nggih gak ngatasi dadi bintang 7 nggih. Karo untuk tanda sing ngelu. Ya. Karepe niku bangun omahe sampai koyok hotel bintang 5 ya. Berhubung gak iso-iso akhirnya diganti bintang 7. Dadake rupa puyer niku. Sampeyan nggih ngoten nggih. Nek cara wong wedok niku kok ya omah iki tingkatan koyo hotel bintang 5. Sampeyan tukokno puyer bintang wis iki ae daripada ndase ngeluh ya. Cak warga nang Allah ngeten nggih. Kuburan niki rumah kulon jenengan sing pasti. Sakniki kan nek cuma lagi kebetulan niki cuma lagi nggih. Nopo oh kula misale tanggleten jenengan. Sampeyan wau teng kuburan, misale sam jawab nggih. Kula enten pertanyaan. Sak mantune teko kuburan sampean, sampean nggak ada hikmah nopo? Niki mah kan ndugi kuburan kan? Enten hikmah nopo ndugi kuburan? Hah? Eling mati. Kudu ngoten. Sampeyan budal assalamualaikum ya alil kubur. Sampeyan saiki ning kono. Kapan mbumene mbomben dilungkas aku pasti nututi. Ya. Nek perasaane ngono keren. Tapi koyane mboten nek nurut kula. Nggih. Assalamualaikum ya alil kubur. Sampene sing mati aku jangi-jangi ae. Niku koyane ndek perasaane ngono, nggih. Padahal misalnya cara kurungu pun kupingi, oh alah, not anakku. Bapak mbak emak ono ke kubur iki ngenteni wis kon pirang-pirang, semulan pisan kok kirim. Kirim pun gopo udan, gopo ngene. Kon niki ki nyambangi aku ta ya apa ngono misale. Senajan aku pingi krungu, jawabe ya apa? Wis sampe nang kono ae, aku tak mulih. Enak-enak nang kono. Kula kepingin apa nggih ngajari diri termasuk kula ki ambek. Nggih.
Manakala kula jenengan teng kuburan niku, di ati ini ngomong ini lho, Pak, Bu, atau kabeh-kabeh cara sesepune wong sing ngon kabeh. Sakniki niki sampean teng mriki. Mungkin mbok benjing mbok kapan kula pasti nututi. Nggih. Sampeyan kaya ngene katine. Nek aku pas gak enak ana kuburanku, saiki kan sampean tak dongakno kuwabe. Nggih, intine dikirimi kan? Nggih ngaono, nggih. Jake aku nek rono iku ana jatah. Niku keren niku. Dadi mungkin teng griya niku rada-rada sumpek niku ilang nek sapa kuburan. Nggih. Soale eling mati, Bang, ya. Dadi ana kuburan niku dhuwit gak tapik kanggo. Tapi nek kula jenengan kan teng kuburan kan tetep ya, cara ngapunten, teng kuburan pinggire ana dhuwit. Kira-kira gak kathah, enten dhuwit 1 juta karetan ana pinggir sampean telebok. Nutukno kajine napa ngingkes duwite? Masuk. Jarine Cak Nonot kan diamanno dhisik ta. Ya iku alibi maneh ya. Diamanno dhisik poleke wedi dijomok asline iku. Lho padahal nang kuburan niku nggih ben eling mati. Seeling mati apa sih gak eling? Kandhani kok. Kaya ngomong sing ibu-ibu niku lho nggih. Kula jenengan urip niki stres gara-gara mikiri duit, akhirnya kepingin kerja ben oleh duit. Saking ramene kerjane, kerjaane saking ramene, stres mboten. Kepingin ngilangno stres, akhirnya ngentekno duit. Lah duit entek, stres muter ae. Nggih, stres gak duit-duit stres ya. Terus golek penggawean sampai oleh penggawean duit-duit ya stres. Kepingin ngilangno stres buat duit. Duit dibuat entek stres muter ae kula jenengan ya Allah nggih. Tapi nek eling mati insyaallah mboten nggih. Stres nggih nggowo yo. Stres gak duwe duit ya stres golek penggawean oleh duit. Nek sampeyan eling mati gak muter mbuwak duit gawe ngilangno stres. Nek pola engko mbuwak duit gawe ngilangno stres ketemune stres maneh. Dadi duwite dibuak kanggo sangu lho iki tetuke. Mas Bagi ngguyu Mas Bagi. Tapi niku ngoten kan teng urip nggih stres. Lah bocah not stres aku Pak, gak duit belas. Ya. Lah terus akhirnya aku nyambut gawe dodol tahu tek ya. Ngguyu. Lewari sampeyan napa kok sampeyan stres aku. Napa wong tuku sik wae ono sing bayar ono sing gak bayar. Stres kan akhirnya tapi alhamdulillah ono badine. Terus aku tak healing sampai bojoku, ayo mah healing. Ya, ngilangi stres buat duit mali kan. Mulai duit entek stres muter ae. Engko kapan mari ini. Tapi ini jawabannya. Nek kula jenengan eling mati ini, iku dipedhot. Mari duwe-duwe eling mati. Ojo ayo ngilangno stres. Ngeten lho, nek kula perjelas. Berawal stres dari gak duit, akhirnya kerja ben oleh duit. Stres mboten? Cara Mas Rio ngono, mikiri bandeng, mikiri pindang ya. Pas kerja kan wis gak mikiri bojo kan, mikiri bandeng, mikiri pindang ya apa durung banyu. Kabeh tek, satu-satu saya tek misalnya. Akhirnya dari duit kepingin ngilangno ngomong nang bojone bingung aku mah. Wis ayo ngumpulno duit, ayo ngilangno stres. Duit kayak ngilangno stres, entek duitnya kan. Lah dasar stres teko gak duit-duit, balik stres malih mboten. Tadi muter stres, iman deh apa aja iman. Pinter Roma Irama itu. Serta mensyukuri apa karaoke dong gitu. Tapi itu benar, ya. Stres niku obatnya iman dan takwa dan mensyukuri apa adanya. Harus sama mensyukuri. Ada gopo. Ngeten lho nggih. Sing dadekno kula jenengan stres niki wong liya napa awake dhewe. Teko contoh kecil niku man. Tak dudune malih. Stres polahe gak duwe anak.
stres. Lapo Mbak kula niki kepengin duwe anak ya. Akhirnya dikersakno Gusti Allah duwe anak, mikiri susune sambatan. Kok ono silang ono aku dadi kune susu anakku. Stres boten? Susu dapat ya. Nah, kan kehidupan kula jenengan niku mang stres ditambah stres terus. Kalau ono entek iki, mikiri duit stres, mikiri anak stres, mikiri bojo stres, mikiri pegawaian stres. Nah, posisi kita di kula jenengan mikir boten stres. Mancing nek mancing perkara cak to niku nggih stres. Ngeten iki tak bahas. Ngeten. Sampai mancing niku ngilangno stres kan. Mumet ae mboten. Mancing niku bodoh mboten. Karepe mancing ngilangno gak oleh uang belas. Double stres mboten. Dulu sering saja kata-katanya membuat diganti. Mancing mboten napa-napa. Lapo jatuh mancing. Oh, saking ae berbahagia awak dewek kok cek ketok yo apa ngono lho. Ya, kan temen-temen boleh duwe iki. Ya. Arang-arang kudu dibuat wong awak dewek iki lebih toko jeragan, tak buat titik-titik lah. Kayak mancing. Kalau iki nek ngeten kosakatae, lan apa mancing ilangi stres. Tambah ilang napa tambah stres? Biasa lho. Kosakata sing nanti cak not kula kasih di Bali, lapo ilangi stres. Baliknya tambah stres mboten? Budal nang Bali stres, ono di perjalanan stres, tutup Bali pun Rono coba jenenge delok wong wedok mulus-mulus di celatu gak tak liya kene stres, mulai pun stres. Nah, sampai mosok kula jenengan sampai mati pun dalam kondisi Apa sih? Astagfirullahaladzim. Muga-muga ini kula jenengan ngaji niki dadi obate ini kok ketemu bahasan stres. Dan saat itu mawon, mugi-mugi ngajinya sakit barokah, amin Allahumma amin. Enten rezeki itu semata-mata saking Allah, enten boten rezeki itu semata-mata saking individu kula. Kula ngapunten ingkang kathah. Mugi-mugi ngaosi barokah, amin Allahumma amin. Al-Fatihah.